Para sedherek ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus, swawi pangibadah menika kita sengker kanthi pratilaning pengaken ingkang mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking Sang Yehuwah ingkang nitaken langit lan bumi. Siramat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus Kristus rumentau ing para sedherek sedaya. Amin. Allah Maha Suci, kula asung puji ing pangibadah puniki. Agung kamulyanto, ageng sepaduka, kang nitahaken jagat raya. Pinuji yang widi, kang siang lan ratri, ngreso lan ngrimati. Sami nampenono dawuh miturut paseksi wontening serat setunggal Yohanes 3 ayat 3 ingkang pratilaning dawuh mekaten. Ono dine pepakoni iku ya iku, supaya kita podo pracoyo marang asmani Gusti Yesus Kristus Kang Putra, lan supaya podo tresno tinresnahono cocok karo pepakon kang kadawake dining Sang Kristus marang kita. Poro sederek, kanthi raos lingsem lan andap asoring manah ing ngarsanipun Gusti, sumangga secara pribadi ngageni dosa-dosa kita. Kita sami lumebet wonten ing swasana ning sawetawis. Poro kinasih, dumateng saben tiyang ingkang ngakeni dosa lan meratobat kapratelakaken pawartos siramat, inggih menika wujuding pangapuntening dosa kados ingkang kaserat wonten ing kitab Mazmur 116 ayat gangsal dumugi ayat 7 ingkang mekaten sabdanipun. Pangeran Yehuwa iku asih mirmo lan adil. Gusti Allah kita iku ambek welasan. Dunyawaku pulio dadi ayem maneh. Awit Pangeran Yehuwa wus nyaeni marang kuwi. Dene pitutagesang anyar wontening Ayub kawandoso kalih ayat kalih. Kawulo sakmenika mangertos bilih paduka kuwaos nindakaken samukawis, somboten wonten kersa paduka ingkang kenging kabadal. Biyen lewat
Poro sederek, saderengipun kita sami mirengaken dawuh sabdanipun Gusti. Sumangga kita sami cecawis kanthi pandungo nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci. Pinuji asma paduka langgeng salaminipun doa Allah Rama kasuwargan. Ingkang sampun kepareng berkahi kawula nyatunggiling satenging brayat ing pangibadah menika. Salajengipun kawula kepareng nyadong berkah pitulung paduka, pangayoman paduka. Yen kawula sami badhe nampi dawuh suci. Gusti ingkang berkahi supados reh pangandika paduka menika tumus ing salebeting batos manah kawula lan kepareng kawula estokaken. Kalau nyun berkah wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Warta ingkang mijil saking kitab suci sabdanipun Allah. Kita petik saking suraosing pangandika. Miturut Injil Matius 13 ayat 1 dumugi ayat 9. Wonten ing salebeting perikop pasemon bab wong nyebar wiji. Ing dina iku Gusti Yesus miyos saka ing omah mau lan banjur lenggah ing pinggir segara. Tumuli ana wong akeh padha gumruduk sowan lan ngrubung panjenengane. Mulane Gusti banjur minggah ing prau lan lenggah ing kono. Dene wong akeh mau padha ngadeg ana ing gegisik. Banjur padha dipangandikani prakara pirang-pirang kanthi pasemon dawuhi. Ana juru nyebar wiji metu arep nyebar wiji. Sajrone nyebar iku ana kang tumiba ing pinggir dalan. Banjur ana manuk kang padha teka nucuki. Ana kang tumiba ing padasan kang ora akeh lemai. Wiji mau inggal tukul amargo lemai tipis. Nanging bareng srengenge wis saya dhuwur banjur alum wekasane dadi garing sebab ora ana oyote. Ana maneh kang tumiba ing eren. Bareng eri-erine saya gedhe. Wijine kalindih temahan mati. Lan ana meneh kang tumiba ing lemah becik. Iku banjur metu wae. Ana kang tikel 100, ana kang tikel 20, lan ana kang tikel 30. Sopo kang duwe kuping ngrungokno? Purus derek mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus. Rahayu ingkang mireng sabdanipun Gusti lan ngestokaken menapa ingkang dados dawuh piwulangipun. Haleluya, amin. Poro kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus. Ing pangibadah minggu menika pareng kita sami mireng kanthi
ngeneraken ing salbeting jejer. Berayat minangka papan nyebar winiing kapitadosan. Berayat minangka papan nyebar winiing kapitadosan. Bapak Ibu para sedherek, sepinten asring Bapak Ibu para sedherek menika mirengaken sabdanipun Gusti lantaran renungan utawi khotbah. Sepinten asring Bapak Ibu para sedherek menika maos ayat-ayat ing kitab suci. Menapa nalikanipun Bapak Ibu para sedherek mireng maos ayat-ayat ing kitab suci sabdanipun Gusti menika sami nguningani, sami mangertos werdinipun, maknanipun, isi dawuh ingkang dipun pratilakaken wonten ing kitab suci menika wau. Menawi wonten tiyang ingkang rumaos lan ngaken mangertos, nanging asring sabdo ingkang dipun pireng dipun waos dipun mangertos menika menika namung kandhek ing pangertosan. Tiyang menika mboten sekedhik nginipun mboten ngalami pertumbuhan iman tuwing kapitadosan. Jalaran sabdanipun Gusti menika dipun tampi namung wujudan pangertosan. Mila mboten dayani ing salebeting tumindak laku ing pundi tiyang menika saged ngedalaken woh ingkang nyata. Menika ingkang kula sebat karingkianing gesang. Mboten nyandak, mboten gaduk. Mangertosi menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti. Lan karingkianing gesang umat kagunganipun Gusti. Yenipun mboten saged mangertosi kersanipun Gusti. Menika nate dipun rembak ing kitab suci lumantar Injil Matius. Lan ing dalem menika kita gatosaken sarengan ing waosan kita. Kapratilakaken utawi kaandharaken. Nalika semanten Gusti Yesus paring keterangan ngingingi kratoning swarga. Terus kratoning swarga menika dipun gambaraken kadosne winih ingkang kasebar. Winih menika jenisipun kualitasipun sami. Ewa semanten nalika dipun sebar ingkang nemtokaken menika tuwuhipun menika inggih menika pasitenipun ingkang kangge papan nyebar winih kala wau. Mila pun gambaraken wonten winih ingkang tumiba ing pinggir mergi. Wonten winih ingkang dipun sebar tumiba wonten ing nginggiling selo utawi padasan lan ing satenging ri bebondotan. Ini nasibipun winih wau sami. Mboten saged tuwuh wusananipun sedaya pecah. Pecah saderengipun ngedalaken woh. Dene winih ingkang tumiba ing pasiten utawi tanah ingkang subur. Nasibipun beda. Winih wau saged ngoyot kanthi lebet ngantos saged ngedalaken tuwin ngasilaken woh mati kel-tikel awit tuwuh kanthi sembodo. Nah ing ngriki cekak aos
sabdanipun Gusti menika saged kangge dados piwulang tumrap gesanging brayat. Kula mastani bilih brayat utawi keluarga menika minangka papan kangge nyebar winining kapitadosan utawi iman. Samangke brayat menika aben ajeng kalian tantangan ingkang boten gampil. Brayat saumumipun aben ajeng kalian tantangan ingkang boten gampil. Malah keporo tantangan ingkang awrat. Ing satengahing kawontenan uti babagan pendidikan lari utawi para putra. Kathah tantangan ingkang ngancam. Saking perkembangan teknologi, saintis, utawi ilmu pengetahuan. Lan tantangan-tantangan sanesipun. Tiang sepo asring dipun abenajengaken kalian kawontenan bingung. Panipun nalika lari-lari menika sinau wonten ing griya belajar di rumah. Kadosne kathah tiyang sepuh mboten gaduk. Ini pun badhe mbiyantoni lari. Bingung radong. Kanthi wontenipun teknologi ingkang canggih. Nanging bejo lari-lari menika sampun pinter pigel. Memanfaatkan media teknologi. Menawi mboten ngatos-atos bab pemanfaatan teknologi menika badhe dumah wonten ing teknologisme, mengagumkan teknologi. Lari pinter saintis menika perkembangan ilmu. Ning sampun ngantos saintisme, mengagumkan ilmu pengetahuan. Lestoyo menika saged dipun imbangi kanthi kapitadosan ingkang kiat. Mila nginipun brayat menika ngadepi kawontenan ingkang kebak ing tantangan. Kita asring ugi mapanaken sabdanipun Gusti menika kangge dasar tetales kita pirengaken, kita waos, kita mangertosi. Lan sinten ingkang mangertosi nanem kadusne wiji ingkang tumibo ing pasiten ingkang subur wau menika badhe nampi tuwing gesang inggih menika kawujud ing laku utawi tumindak nyoto menawa malih badhe ngedalaken woh ingkang matikel-tikel. Lan brayat taunipun para lari sesarengan kalian tiang sepuh inggih kalebet para dewasa tiang dewasa menika sami wajib tiang dewasa tiang sepuh menika suka tulodo tiparing tulodo dateng para lari minangka generasi masa depan generasi penerus. Nah bab menapa inggih menika brayat Kristen dipun timbali dados tanah utawi pasiten ingkang sae. Ing pundi piwulangipun Gusti Yesus dipun mangertosi kanthi leres? Lan cumawis saben dinten ngecakaken dawuh sabdanipun Gusti ing lampah gesangipun. Mila tiyang sepuh kedah saged dados tulodo tepepalupi tumrap para lari mujudaken kapitadosan ing babagan ing panggesanganipun. Mboten namung wasis pinter ngunandika mituturi nanging kedah tumindak laku nyoto. Kanthi menika brayat kita badhe dados papan kangge nyebar winining kapitadosan. Tumrap anggotaning brayat tumrap para lari kanthi pangajap sageta tuwuh ngedalaken woh ingkang murakapi kagem kamulyanipun Gusti. Wilujeng ngestokaken dawuh sabdanipun Gusti menika. Awit brayat kinersakaken minangka papan nyebar winining kapitadosan. Gusti berkahi. Amin.
Kita sami mlebet wonten ing swasana ening. Monggo kita sami munjukaken pandonga. Suwan wonten ing ngarsa paduka malih Durama. Ngaturaken kenging panuwun syukur. Awit paduka kepareng medhar sabtu. Himucal kawula sami brayat kagungan paduka. Supados dados papan kangge nyebar wining kapitadosan ingkang saged tuwuh lan ngedalaken woh ingkang matikel-tikel. Tiang sepuh suko patulodo. Ingi tulodo-tulodo tumrap generasi masa depan. Ing bab kawontenan ing gesang ingkang kebaing kawicaksanan. Salpeting pakarti utami mulyo. Pamicoro pangunandikan. Lan tumindak saketo dados tulodo tumrap para lari. Inggih salpeting kawontenan kawula ngraosaken berkah paduka menika. Kamunjukaken panuwun awit kawilujengan. Awit saking pakaryanipun Gusti Yesus ngeneraken kawula sami mboten namung mangertosi sabtu nanging ngestokaken ring sabtu kanthi laku utama. Ing pangibadah menika kawula ndedonga tumrap warganing pasaman paduka utaminipun gigaji kutagedhi. Ingkang sawek nandhang kaprirasan sakit karimat wonten ing griya sakit. Menapa dene wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Lestantuning berkah kalu suwun murih para sedherek kawula menika nampi kekiatan kasantosan lan nemahi kasarasan awit saking berkah pitulung paduka. Kalau ndungaken para tiyang sepuh ini pun sami anggul wentah dateng poro lari yugo paring paduka. Saketokan di kegiatan katup ing sedaya panyuwunan panjungku kadumugen. Poro lari ingkang dipun dungaken dipun rimati kagul wentah saged dados lari ingkang tanggel jawab ing ngarsanipun Gusti lan tiyang sepuh. Supados samangkinipun ugi saged kadumugen menapa ingkang dipun gayuh nginipun ngudi kapinteran. Patus pedamelan pecawisan ing kadiwasane mahmah. Kalau ndungaaken tumrap peladosaning pasaman sinau sing salpeting kawontenan tantangan COVID-19 menika. Nanging greget semangat tuh. Ini pun ladus ing satenging brayat pasamanan masyarakat. Dadosno luhuring asma paduka. Kalundungaken tumrap bangsa lan negari ing salpeting kawontenan karipetan. Masyarakat sambi sanggul sinangkul ing putripot. Sami suka pambiyantu ing kapetahan. Lain samangkih kanthi tekad semangat pangajeng-ajeng menika. Kalau saged mapak wonten ing kawontenan anyar ingkang tumtu ugi kanthi ketaatan ing salpeting peraturan protokol kesehatan. Dados pirantos kalau saged gayuh menapa ingkang dados pepinginan kawula. Uwal saking sawerining karibetan dampak saking COVID-19 menika. Binerkan para pining bangsa ini pun sami lados ngayi jejibahan ing tataran ngandap ngantos inggil. Temas doyo menika saestu dados srana sarengan kawula sami bangun masyarakat bangsa negari. Kepareng paduka mucal kawula
Ini kawula sami badhe njukaken pandonga ing salpeting donga Rama kawula ingkang mekaten. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karso paduka mugi kalampan wonten ing bumi kadosne wonten ing swarga. Kawula mugi kaparing arji kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kadosne kawula ing ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggodha nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton so wisa tuwin kamulyan. Langgeng salamilaminipun. Amin. Pasamuan kawula aturi jumeneng. Sumangga sesarengan pasamuan kagunganipun Gusti ing sadhingah papan lan panggenan. Kita maratelaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula. Ingkang kabebotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus. Kasalib nglampahi seda lajeng kasareaken. Tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dinipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin. Inggih patunggalanipun para suci. Punapa dene pangapunten ing dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kepareng lenggah malih. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita munjukaken panuwun syukur srana pisungsung ingkang kita dasaraken saking sabdanipun Gusti miturut Filipi sekawan ayatipun ingkang kaping 19 ingkang mekaten. Gusti Allahku bakal nyekapi kabeh kebutuhanmu laras karo kasugihaning kamulyane ana ing Sang Kristus Yesus. Sumangga kita caosaken pisungsung punika kanthi kairing pepujian saking KPJ 170 kali podo setunggal kalian tiga manungso nanem wiji. Atur panuwun kula konjo mring Sang Rama.
sedo datan sakit pini cal trodo kadahiro pinu cio sang romo mami lawan lomo sakung kam kayoki Gusti mila subang gamamuji kani trusengati. Pasamuan kawula aturi jumeneng, sumangga kita unjukaken pinusung menika wonten ing salebeting pandonga. Kita ndedonga sesarengan. Duh Allah Rama kasuwargan ingkang mulya langgeng inggih patuka Allah tuing samuka wis gesang kawula ingkang kawula puja puji lan sembah wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula inggih putra patuka. Duh Rama kasuwargan wonten ing wekdal punika kawula sami kepareng ngaturaken pisungsung kunjuk wonten ing asma patuka. Inji saya menika pisungsung wulanan kawula. Pisungsung mingguan. Punapa dene pisungsung mirunggan. Sumangga Duh Gusti paduka kersa tampi pisungsung kawula punika. Pinaka raos syukur kawula dumateng paduka. Awit sih pangrimat paduka dateng kawula. Kawula nyuwun wonten ngarsa paduka Duh Gusti. Kepareng paduka paring kawicaksanan roh ingkang ajri asih dateng para sederek-sederek kawula ingkang sampun paduka piji ngrimati lan ngreksa pisungsung punika kagem kaluhuran asma paduka. Duh Rama kasuwargan kawula nglenggana wonten ngajeng paduka kathah dosa saha kalepatan kawula kepareng paduka paring pangapunten Duh Gusti. Sumangga Duh Gusti, kawula unjukaken pisusung kawula punika pinangka raos syukur kawula wonten ngarsa paduka. Wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus, kawula sampun ndedonga. Amin. Para sedherek, kita sampun tumugi wancinipun mungkasi pangibadah. Lan monggo panjenengan sami dados seksinipun Sang Kristus ing papan dunung panjenengan milo nampenono berkaipun Gusti. Siramatipun Gusti Yesus Kristus lansipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Tentrem raharjo sing Gusti kita. Tentrem raharjo sing